Oke, Bolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di Master Axis channel Axis. Tapi gak ngerti, jangan lupa di subscribe, di like, komen, dan share. Oke ya sahabat, pada kesempatan malam hari ini, malam weekend, gitu. Kalau sah nom-nom, malam minggu. Oke, Bro. Jadi ceritanya ini ketemu karo sapa konten kreator, termasuk konten kreator ya koncoku dhewe ketemu DE ngekei saran intinya tentang alat ngonten gitu. Terus minimal kamera sing kanggo video konten sing iso FYP wi kamerane kudu sing piye. Jadi kameraku ini termasuk rendahan ya sahabat. Kameraku ini termasuk rendahan. Jadi enak kamera sing luwih jos, luwih kualitasnya luwih ses gitu. Jadi contoh kayak konten HP iPhone sing Pro Max, iPhone 17 Pro Max. Wes intine sing minimal iPhone kelas dhuwur lah. Ya, wi konten wis masuk. Wis sementara kameraku gisik. Ngobrol tentang kreator lah ya. Dunia medsos. Sharing ketemu ini kan jarang sahabat. Marga kesibukan gitu. Koncoku yo mergawe, aku yo pun mergawe. Ini kita sempat ngonten, tak sempat ngevlog kan gue ngisi akun gue tuh. Ben apa? Ben ra kosong. Terkadang yo enak waktune males, enak waktune gak di bahan lho ya. Jadi mesti wong sing dolanan kreator mesti mikirnya ngene lho. Bendino iki sing arep diupdate apa? Bendino iki sing arep digawe konten ki apa? Vlog apa? Tentang apa? Ngono ya, Bolo. Nah, pun ya ngono. Padha, Bolo. Makane vlogku kan masih mungkin satu hari 2 video, mungkin satu hari 1 video. Ngono tok. Jadi sing wong-wong jarang nge-vlog YouTube, jarang wong dolanan YouTube jarang sing nge-vlog nang YouTube. Paling dolanan TikTok, IG, ya. Facebook Pro sing lagi tenar-tenare Facebook Pro. TikTok kuwi. Di jarang sih konten kreator sing gunakno YouTube sing gak terbiasa nge-vlog suwi-suwi, dolanan video suwi-suwi, gak terbiasa. Oke, enak wae, Pak. Iya, kan konten mas kafe kan itu sepimen kan kesel mau turu.
Dan Nasril yo ki enek. Ya? Nasril yo ki enek. Apa? Nasril Tapi normal sih kayak gila-gila yang makuluan. rambut celuk. Ya. Bukan cari itu ya. Di ngono kuwi vlogku cek setara karo vlog-vloge wong durasi 8 menit 7 menit 9 menit 10 menit 11 menit. Balik untuk Satria berapa? Satria. Koncone Nasril. Sikilmu ndelok? Mbak Fahri ya? Mari sih. Ndelok. Gatel Purawi. Gatel jadi. Gatel. Gatel. Di ngono kuwi ngevlog Apa? orang gawe video. Sini. Aku ki lho gawe video gue upload. Upload. Gue ngupload nang YouTube iki lho. Karena dari hasil pengawasan ternyata ada dugaan bahwa ada pengaruh konten di media sosial. Saya kira ini juga perlu menjadi atensi. Itu di subscribe, di like, komen, dan share sebanyak-banyaknya. Mungkin temaku nanti part kedua enek tentang apa ya, tak diskusikan di balik layar. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.